Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. Urantawati dadi bojone Semana Mandra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngapa-ngapa. Waduh. Aduh. Iki ra dadi iki. Waduh, Reng. Kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Iki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk iki sayang kok ya. Ha iki muni, para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa mau sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng iye. Ora nangis mah. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik-titik nangis, titik nanggrono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggrono wong nyumet udut nangis men dicumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo gewes. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apamu? Ngendi mamane wong neter kadeteyan manut lapangan voli ya gelem lapangan basket ya gelem lapangan bal-balan ya gelem teng pundi ajeng lo teter kadhe sampeyan pasan boyong Urantawati dadi bojone Petruk mboten ngene dadi bojone sapa-sapa Urantawati dadi bojone Semana Mandra Kumara sing kandha sapa sing kandha aku kula ora ngrentukke nek ora ngrentukke arep ngopo lho kula ora ngapa-ngapa waduh iki ra dadi iki waduh aku kok ya melu bunek to Bagong kok sampean mboten sak mikir iki tak pikire mawon kula sing metung perkara niki wani ngono metu njaba metu njaba lho ngopo ning njaba aduh piye kuwi piye ora dadi meneh to ngono ya ora paham kok kuwi tak jak metu njaba ora gelem nek metu jero nek ayo ta nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab oh ya iye kowe ya klembak-klembike kok. Padake ora. Lah. Timbali Ndara Kresna. Nah, ngene komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. Kowe bali yo, nggih. Omong karo Petruk, nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku, nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapan nih? Wis ora perkara kuwi prilang dek kapan ora senjata takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ora usah kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah niku sejarahe ngeten kula critani. Ampun suriyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candhak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nylametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Setyaki disaut cek dinduk alon-alon. Terus suwuk gamelane terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampeyan sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampeyan tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara.
Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ora mentala. Padahal kula dijosoti Kartomarma. Lenggah. Sejarahe. Lah tegese Setyaki wonten dawuh. Kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mung ora ketemu sedina. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lha dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok Prabu? Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyunaken pangapura. Lho linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun mapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karkat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan niki sing nggawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile becik mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dineke mripate cekot, sikile becik tangane cekot itu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai Reng, wis ora. Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku, Kang. Bariki mulai bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Terus sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem? Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Ratu Mandrake ora wedi karo sapa-sapa ning wedine karo aku. Nek kowe mungsuh Begawan Durna, mungsuh para Sata Kurawa ora wedi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu-melu aku tandinge iblis lanat cangkepe sapa kowe muni kaya ngono. Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Biar kowe. Semane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ana sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe. Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha wis ki muni. Para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa mau sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng iye. Ora nangis meh. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik-titik nangis, titik anggerono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggerono wong nyumet udut nangis men disumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apamu. Ngendi? Mamane wong neter kadeteyan. Manut. Lapangan voli ya gelem, lapangan basket ya gelem, lapangan bal-balan ya gelem. Teng pundi? Ajem lo teter kadeteyan pasan boyong Wrantawati. Wrantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngen dadi bojone sapa-sapa. Wrantawati dadi bojone Semana Mandrakumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Waduh. Aduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kok sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to.
Engkono ya ora paham kok kuwi. Tajak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Oh ya iye. Kowe ya klembak-klembike kok. Ah, padake ora. Pokoke Wrantawati raup anu kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolok gareng-gareng. Wah, lalah. Lah iki piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Reng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis bet. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalono ningke ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong ngestaken dawuh nala garing sepuluh aja gawe kapitunaning para kawula ngestaken dawuh Bagong nun nek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah entuk jago siji meneh Reng. Setyaki wonten dawuh kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Ih rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut Kulawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa. Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngayal kok. Sakaremu arep wangi Bagong sakaremu ora sakaremu. Ngewangi no. Wah. Reng apa ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ayo. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki ngomong so Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam siji kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya wis ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Neng. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan nang jero. Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak mingar domong wae. Anggere muni domong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dileweran kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan. Aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Kok Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun Simbol. Ya, sing ati-ati nggih. Oh. Ya. Edian tenan. Ora tatanan. Arang ketrucut kene yo, yen randene yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menawi rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae lho. Setyaki wonten timbalan. Budana kang padha seba ingsun kundur ngedaton nggih ngestaken dawuh. Sayetine ingsun lagi bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Iki nang nggo mlaku matal-matal e. Budana kang padha seba nggih ngestaken dawuh. Wonten ana paduka kala wau paring dawuh. Bilih paduka sajaipun nendeng
Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncat. Pusaka Ndarawati oncat. Iya. Senjata cakra ilang saka padokaning pusaka. Bagong takon lunga kok isih krungu suarane. Nuwun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Inggih. Nuwun ngapunten. Budal kang padha seba ingsun kundur kedaton. Nuwun istaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning panangkilan Sang Notarsa kundur kedaton. Jog saking gambar kira kinapit gambaran gading kadheranipun sanggaring Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin sami ngambil upacarane keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandura kaya tansah katon ubayaning marga. Lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan le. Iki mesti bakal dadi perang gedhe. Merga kowe nantang Begawan Durna, aku nantang karo Sinuwun Prabu Mandura. Wis rasa kuwatir. Mbangane awak dhewe kelangan Petruk. Ha iya. Awak dhewe luwung baya mbudidaya piye carane supaya iso mboyong Dewi Werantawati. Ha wis bener. Ning Kurawa wis mlaku baris rantak-rantak. Kosike iso uga Kurawa kemeng arep upacara? Ora. Baris kok mengarep upacara iki dinane ora Senin kok upacara. Sesuk-esuk ki Senin. Nah iya. Pak Pethuke ya, Reng, hati-hati ya nganu wer. Ora kira. Kowe ngono aku duwer kok. Ya wis ngati-ati ya, Gong. Pangestumu tak jaluk. Kowe wong tuwa ngasuh wae rasa melu-melu ya. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Rananggana magawe gelarira wang-wang Ndara Kartamarma. Iya, Bagong. Aku sing goleki karo kowe. Nek pun ketemu manut tak bondo, tak ora krincung sikilmu. Didhawuhi dening Bapa Penemban Durna kinen ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan mboyong lawan Dewi Werantawati. Ngerti yo, Dewi Werantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara.
Semanten ugi kula Ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Rantawati, kula kelangan Petruk. Mula mbangane Petruk mati, mongko Petruk menika rol-role Panakawat. Petruk niku anake bapak, nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbangane Petruk mati, luwung kula mawon sing kudu iso budidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja linggo ning ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhake yen pancen kowe sewani karo Kartomarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab ya apa? Wis kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candhak. Siramu tak jebleske lemah, pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga tak ayoni Ndara Kartomarma. Gikur tak suwuk. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk kok apa dadak ngenteni. Nane rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampeyan peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong, non, aku ra mentolo yen to kowe diajar para sata Kurawa. Iki mau kowe dikapake karo Kartomarma. Rekae nggih kaya arwani ning jebana pancen kula niku wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek iki. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampeyan. Bagong, non. Tahe wangi, lek kungi wangi iki ndelik-ndelik. Nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndarawati. Yen konangan aku didukani. Pun mengkene wonten dukane Sinuwun Ndarawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinuwun Ndarawati. Mboten perkara wani, mengke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Pamane ming matur Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani, kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya, Bagong, nggih. Ki mak pletok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ada kandhani ngeyel. Malah nyekekek ngeguyu aku. Yo. Pun tindak mriko. Yo, Bagong. Mati.
Iya. Bopo Penemban. Ing ngatasé musuh Bagong kok kalah. Kowe iki derajate kadang nata lah kok dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Iya, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sajaipun Setyaki mboten mentala nyumurupi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Dumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngewang karo Bagong iki piye? Wong Darawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrantawati lah kok Setyaki ngewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bawa Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Inggih. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kaliyan pun Kartowarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Kersasana kok maju dhisik. Ha iki lekae yo mendang paripurna. Ndang rampung kula iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong merkono pepalange Setyaki. Kuku karepe dhewe panes-paning jajalan. Ya, nadyan kowe dewangi Setyaki apa kira-kira Setyaki wani nandhi kridaning Nalendra Mandura. Prabu Badara. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pripun? Oh, inggih kula ingkang badhe munjatuh patuh anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Darawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar mawut. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wonten kaliyan Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Wedine priye niku? Jalanane napa? Oh, kula nuwun pangapunten. Nuwun sewu, nggih, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Kyai Prabu Darawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Darawati ora adil. Setyaki ae Bagong yen ngono Baladewa ngewangi sata kula. Ngewangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kangelan nek sampean mboten ngewangi. Bagong, Nun. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Ko Prabu Mandura, mongko nggawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, Ko Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan nggawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen ditukani Ko Prabu Darawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean niku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula.
nek kula ajeng dikeroyok Kurawa sampeyan duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriyan sampeyan. Iya. Nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Ngono. Engko meng ngono kok mundur. Wah, dipiyi presane bayi akeh. Isin Setyaki Senopati Ndarawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piyayi akeh. Ngono Bagong ke? Ya. Ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nek nganti aku didukani Sinuwun Ndarawati ra iso omong aku. Mongko kae gawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pecukan gada wesi kuning didu karo Nenggala pusaka ampuh. Duer. Sinuwun Ndarawati crorot. Ana ngopo Setyaki? Reng, ngapa? Montore jukur saka parkiran. Iya. Ayo mulai kayak iki selah-selane angel. Mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki wis nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo karek iki wong seneng-seneng kaya Gong ora. Wis ayo, iki mulai ora usah mulai. Iki ora tanggung jawab nek mulai. Ditonton sik Ndara Baladewa karo Ndarawati le gelut piye menang sapa? Anak dhewe aja-aja nggawa gada wesi kuning. Engko nek Sinuwun Ndarawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndarawati ki wong arif, wong bijaksana kali. Wah, edan pancen Setyaki wis diniyati tenan yen to belani karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka Garba Ruji Kyai Gada Wesi Kuning. Dasar Purnyata. Koko Prabu pancen wis niat belani Kurawa nggawa Kyai Nenggala. Mentala karo Bagong, mentala karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nenek Bagong tekaning pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok nggawa wesi kuning? Yes, Ben, ayo jajal ditu. Wesi kuning karo Nenggala menang endi? Edian. Ora edan iki tenanan. Loh. Weh, adal. Arep nyoba pusaka kadewatan. Jojo Kyai Nenggala. Diban gada wesi kuning pecah. Ah, mati tenan aku. Tak tegeli kok ora Prabu. Setyaki, Setyaki. Mintonaken dewe kramanira kang kumitirane ngasta kang kumitirane ngastane ngasta Setyaki Boten timbalan. sing ngakon sapa? Ana ing Paramatan Agung Negara Ndarawati iki mau, kowe rak wis matur karo aku, Koko Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nrajang pawaring nata Ndarawati? Malah kowe ngliga Kyai Gada Wesi Kuning. Meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, Kandhan-kandhanane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karu-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang ngiga Kyai Nenggala niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethuke Setyaki nggo Gada Wesi Kuning. Setyaki wonten timbalan. Karemu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngongkon sapa? Bagong.
Bagong kongkonan kowe nyuwun tulung kalian kula supados kula ngunduraken Kurawa. Wila caidan tenan kok. Bagong ngenteni. Hi. Bagong. Nun. Tanggung jawab. Karo sapa? Sinuwun Darawati. Beres engko aku rono aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu sik tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok iki sik tanda tangani apa aku ya rendeng. Ayo mrono bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Wis santai-santai wis kono dhisik. Nggono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani Koko Prabu wis tak ajar. Nggih. Endi? Mangger mbiyen. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, Nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe? Sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kusike santai wae. Iki kok ki tlonjonge tekan kono. Ndak usah kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun suriyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nylametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Setyaki disaut cek dinduk alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ra mentala. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajari. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki Wonten dawuh. kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedina. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Koko Prabu. Piye? Kula nuwun sewu, kula ingkang nyunaken pangapura. Lho, linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun mapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karekat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho persis Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan niki sing nggawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile bejing mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dineke mripate cekot, sikile bejing tangane cekot itu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai reng, wis ora. Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku, Kang. Bariki mulai bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Tur sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem. Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kalian panjenengan kalian Setyaki menika awit wonten atur ing badhe kula aturaken. Ana atur piye?
Rantawati sareng kula dangu Rantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Rantawati matur kan kula. Koko Prabu. Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra. Mila sawenika ngaten mawon, Koko Prabu kundur wonten negari Ngastina, munjuk atur sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negari Ndarawati, Rantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara njaluk pamit Nyai. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya Bagong, aku ora bakal wola-wali. Rantawati matur kaliyan aku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusu, men ketok kaya Prabu Baladewa e. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, gareng kon mrene. Apa? Timbali Ndara Kresna. Nah, ngene komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. Kowe bali yo, nggih. Omong karo Petruk, nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku. Nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapan wis ora perkara kuwi prilang dek kapan ora sedak takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara wis ketembung anggrek. Kasih ki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngopo iki ra ngomongke kowe lho? Wah, ora. Wis kono omongo, nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu, nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul, tak ketemu Ali Petruk, tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih, sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati, mbok gareng iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun kula tampun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih, ngestakaken dawuh sinuwun. Wis katon padang Kurawa wis kret lampit brungkat kimpul nekuk penjalin bali marang Praja Ngastina. Nggih. Semono uga Gareng lan Bagong ingkang diutus kelawan Petruk. Nggih. Ning aja nganti kendho nggonmu ngrondani kana negara Ndarawati pagrana ingkang bibet. Aja nganti ana ingkang marajal saka sela-selaning garu. Nggih, wis takaken dawuh. Kon Kakang bakal nunggone ning Praja Ndarawati sapa ingkang bakal iso ngaturake kunduring kunduring senjata cakra ya Kyai Cakra Baskara. Bakal tak paringi triman ya kuwi Atmajaku Dewi Rantawati. Lho nun ngestaken dawuh monggo kok ora buku lho dherekaken. Ayo. Ratu loro mau nang ndi? Mati, Pak. Ilang wujuding ratu loro. Wujud pusaka iki ora pangling pustaka Jamus Lima Sada. Nah iki senjata cakra. Iki sing tak goleki.
Iki aku bakal dadi mantu ratu. Waduh, gleleng Petruk iki. Wah, saya sombong kowe asli. Kowe iki kerewe sombong kok. Apa meneh sugih. Saya ngewak-ngewakke tenan bejane dhewe-dhewe kok, Gong. Petruk. Pustaka Jamus Klima Sada ndak suwun. Ah, monggo ning Senjata Cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Karo sapa wardi alum sapa wardi alum. Kancane iki dingengei kok. Anak buahe dikeki. Anggere ana sing dudi foto. Lho, wis tau aku. Ah ya. Wah, cilaka acarane. Wah, pahit. Wah, pahit is. Ya wis Pustaka Jamus Klima Sada wae. Ah, nek Senjata Cakra kula sing balekke mawon. Wis ya, Pak, nyuwun pangestu. Aku tak ngatur Senjata Cakra ning negara Ndarawati. Pancen cah ki nek ketrima ya ngono. Pengen rabi anak ratu kok kelakon. Wah, jan gleleng, Tru, aku adimu lho, Tru. Nduk ngopo? Aku ya ning mlebu metu Ndarawati ya bakale bebas wong kuwi adimu, aku keluargamu. Ora iso. Sak aku nek dadi mantune Ndara Kresna, pangkatku tumenggung. Wah, idiak-idiak. Tak kongkan-kongkon. Ora masalah nek susuke tak pek. Anggepe apa aku? Anjur susuke dipes, mongko akeh susuke karo ning tuku. Anggepe sak penake dhewe. Wis ya panyun pangestu. Aku melu Petruk. Petruk sowan nggih sinuwun. Lho. Ngesta pusaka Ndarawati nggih. Netepi pangendikaning Sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka Senjata Cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Rantawati. Petruk dalem pusaka tak suwun. Mangke riyen sampean kudu ngendikake. Petruk kowe tetep dadi mantuku wonten pusaka kula kundurke. Petruk, pun nggih pun. Semaku iri, Tru. Ah iri. Kuwi sing ngarep kuwi Rantawati. Edan. Enom banget lho, Tru. Oh ya semen. Oh ya tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iya. Iki calon bojoku kok ora tegel iki piye? Wis marane umurmu ya semen. Ora urusan. Ah, ya ngene iki bejane. Edan enom banget. Wah, edan. Iso ditritani ya, Tru? Ya. Aku ditritani, heeh. Di videoke sithik, emoh. Videoke Oh, di videoke ora. Emoh ora sawerna-werna ora. Ya aku turu nggonamu. Aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyen, "Iya ya Petruk kowe tetep dadi mantuku." Larak ngaten. Monggo. Rantawati wonten dawuh
jumbuh kelawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya. Bojomu Petruk mboten menapa-menapa Rama. Kula pikantuk Ki Lurah Petruk menika rumaos kula malah memanjang dhateng umur kula sebabe Lurah Petruk menika gampil gecul tur ya seneng tetembangan mesti wae ning ati ayem. Ki Lurah Kang wetengku dicekeli Kang. Apa? Rasane piye, Truk? Wis ngene urung. Aku iki biasae cekeli ngono wis ngono lho. Aku iki kelainan kowe. Ora wae ora. Brambang lanang iki ora. Bawang kok brambang. Apa ora? Dan Petruk ketrima tenan. Apa ya Wrantawati iki kok ya ora milih sing bagus apa piye? Hei! Ora ngawur. Konjur apa-apa Ardipe? Petruk piye? Nggih matur nuwun dipun paringi bebungah kados mekaten. Ya wis, ora nang kene le do gocek-gocekan kono ning mburi kono. Temundi. Nang mburi aku iki mantuku Ndorowati ki rak ya nggo namu. Alhamdulillah. Sepeda motor tegar sini kok kula nggone. Nggonen kabeh. Kula nggone nabrak Bagong. Iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ah iya. Diajeng kula wonten dawuh Ki Lurah. Menurut kowe, Kang? Heeh. Saka ngendi sik? Iki lho pasuryane ayu kabeh, rambuté janges ireng, alise kandel, wah irunge mancung, lambene abing kayak kene iki. Aku njaluk, wes. Tuwekan ora. Monggo Ki Lurah manjing wonten ing taman. Taman Pintar. Mboten. Manjing wonten ing Taman Sari. Ya. Wis ya, Kang. Direkamke suarane terus. Agak. Suarane kok direkam ora. Wedian. Tesih gadah putri ora. Nek kirek wedok duwe. Niku mang jodoke biawak mburi sampean kowe dasmu kuwi. Amplong mencelat lho. Mung ditawani kirek. Ya wis kudu nrimo angke bejane dhewe-dhewe kok ya. Kowe ngopo e Gong nusul iki? Andelok kanan Ndarawa. Ora iso kowe iki abdi kok. Aku adimu lho, Truk, kulawarga. Minggir tenan minggir. Truk lel ngrungake iki ora nggo sikil. Kok sombong banget kok kowe? Nggih, aku arep dahar. Edan iki ingkang semene iki anggo kowe. Menika kagem Ki Lurah Petruk sedaya. Waduh, aku ceker terus. Moh. Meng ceker. Emoh. Duduh. Emoh ora entuk. Engko wae nek sakut bamaem nek gari balung krokotana. Sia-sia. Nek ngisor kursi ngono kuwi ling rokoti ya. Iya. Semangkean tenan Truk kowe. Bagong tangane. Kuwi cangkire sapa? Kae cangkire sapa diajeng? Menika cangkir panjenengan kagem unjukan panjenengan. Lah, krungu ora? Kono kowe ngombe. Ledeng kan. Tenan. Iki kamare sapa? Kamarku. Waduh. Gong ora nggo nglekar ngono kuwi tak. Nyoba kasur aku. Oh, kasure jeneng ora usah dadak obah. Kuwi obah pisan kentul. Saking apike kaya. Nyanyi Prabu Ndorowati. Wah. Kabar kawantar sumebar ing jagat. Yen to ingkang bisa mbaleke
wujuding Tata Cakra Petruk Karnabala. Petruk tok dadekke mantumu. Apa kowe ora isin? Apa kowe ora wirang? Petruk iki gedhi bal 17 wong elek nyala mripat. Petruk iki mung batur. Ngatasé Ratu Ndarawati kok duwe mantu batur ki arepe piye? Aku ora trima. Rantawati tak jaluk tak dhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Ora tak wenehke. Aku ngamuk nang negara Ndarawati. Minggiro jangkae. Ayo, wani mboten? Aja mungsuh kula menika wong ringkih. Kula menika pawakane kemawon kawon kaliyan Paduka Prabu. Ning ana sing wangi Kresna. Perkudara sagu to? Sagu. Kon muni-muni meneh suwake cangkeme. Ayo saiki. Sawa iki gawe rame. Ganggu kakangku Petruk. Ganggu ya men. Weh lah. Waduh Petruk. Wong ora wani kok bengak-bengok ora. Mudhar kowe. Kapokmu kapan? Tiba saka lemari aku. Lah kowe ki arep ngopo? Arep nginjen. Anje-anje lemari malah geblak. Aduh. Sirahku lara truk iku kudu dibarengke, barengke njoben ngono. Arep barengke ning kamarku ora. Truk, Ben. Ora. Truk. Edan kowe iki ketegelen, Truk. Ki lurang. Mulih. Sanane ngomah. Ben. Nemeng tuwae ngomah ana. Wis men luweh sanane ngomah. Menawi kok ora badhe duka mengsaipun kula, sameneika ngaten kemawon. Ora sandhakaken gunung tanpa guna. Wong Petruk menika ya abdi kula. Upama kula menika ndadekke mantu Petruk padha karo kula menika ngangkat derajate Petruk apa ala apa ora prayoga. Ning aku diutus dening Prabu Duryudana kon ndhapke Lesmana Mandra Kumara. Perkara kelakon lan boten menika monggo. Wong nyatane panjenengan ora iso ngaturake senjata cakra kok arep dhawuh karo sapa? Dhawuh karo sapenake dhewe njur. Apa-apa kudu menang, apa-apa kudu menang. Larae njaba. Kusik Werkudara, kusik. Sabar. Serete. Wong gerang gawe kisruh gawe geger. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndarawati, ora trima karo Werkudara. Petruk ya abdine Werkudara. Muni yo. Mboten namung Kakang Mas Njodipati nek mboten tarimah monggo abenajeng kalian Janaka. Petruk ki anakku. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndarawati, ayo nyoba piye mungsuh Semar. Kapokmu kapan kowe? Krubut wong pirang-pirang wani napa mboten? Nek wani ayo metu jaba dikrubut wong pirang-pirang. Nek ora wani meneng mawon. Ya wis. Ning Kurawa dampyak bakal njaluk Rantawati Werkudara. Nggih. Kurawa singkirna. Yo. Wis rampung Kurawa. Lho. Wis Bagong. Wis krungu saka kene dog-jlek dadi gajuli. Bubar kabeh deloken ora percaya. Lho, Werkudara wis rampung. Wis. Dursasana tak candhak tak tendang. Kartomarma tak candhak tak buang. Surtayu tak tendang kontal. Citraksa citraki tak dukumbu. Ngandel ora. Cerdas ki cekat-ceket. Wis resik. Wis ora ana sing bakal kanggo gawe. Wis tok sifat barat. Wis.